Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, piye kabare? Muga kowe kabeh tansah pinaringan kasarasan ya cah. Ing minggu iki Bu Tias arep ngerembug materi terakhir bab aksara Jawa. Sopo ayo sing wis apal aksara murda lan aksara swara sing tak wenehi tugas minggu wingi. Muga-muga kowe ngapalke temenanan lan saiki kowe wis apal karo aksara murda lan aksara swara. Amarga apa? Kowe ora bakal iso maca lan nulis aksara Jawa yen kowe ora ngapalake. Kuncine iso nulis lan maca aksara Jawa kuwi mung siji, yaiku ngapalake. Dadi kudu diapalake. Nah, bocah-bocah, Bu Tias arep nerangake bab aksara murda lan aksara swara. Kagunane aksara murda lan aksara swara kuwi apa? Monggo semaken aksara murda lan aksara swara nganti pungkasaning video ya. Nah, sing sepisan aksara swara kanggo nulis jeneng wong, dina, sasi, papan panggonan lan tembung pakurmatan liyane. Aksara swara kaya ngene bentuke lan ora duwe pasangan. Dadi yen nulis sing disigek dipanglis. Nah, bocah-bocah, saiki Bu Tias arep nuduhake kaya ngapa bentuke aksara swara. Aksara swara kuwi ana 5 ya, sing sepisan aksara swara A. Aksara swara A kuwi kaya ngene bentuke. Dieling-eling nulis aksara Jawa kuwi kudu ngandhul garis lan sekali goresan. A tuladane yen kowe arep nulis Amerika. Misalnya nulis Amerika berarti ane swara tanpa spasi. Tadi aksara Jawa kuwi ora duwe spasi, saben tembung ya ora duwe spasi. Amerika. Dieling-eling nang kene ana sandangan wulu. Sandangan wulu kuwi kudu rapet. Cilik tur rapet, yen pepet kuwi gedhe tur dawa. Aksara swara sing kaping pindho yaiku aksara I. Aksara I kuwi wujude meh kaya tha karo ba digabung. Nah, iki aksara I wis rasah diwenehi wulu ya, mergane kaya ngene wae wis diwaca I. Misale arep nulis India. Ini gede ya. India. Negara India berarti I aksara swara I banjur none mati ya dipateni karo pasangan do India. Jadi kaya pangucapane ya India utu India tapi India kaya pangucapane. Aja lali aturan panulisan aksara Jawa sing wis tak andharake biyen. Aksara swara sing kaping 3 yaiku aksara U. Aksara U kuwi pertama nulis ngo diwenehi cucuk nang isor. Nah, iki U. Misale arep nulis jenenge Umi. Ana wong jenenge Umi, kuwi nulise nganggo aksara murda ya, mergane duwe aksara swara. Dadi U Mi nganggo aksara swara. Nah, nulise kaya ngene. U Mi. Sing kaping 4 kuwi E. Nulis E kuwi ya meh padha karo E cilik. Kaya pasangan do marang E. Nah, E kuwi kaya ngene ya bentuke. Tulisane tuladane misale arep nulis Eropa. Piye ya nulis Eropa? Berarti sing sepisan ene swara banjur ro ditaling tarung O.
Eropa. Eling-eling sekali goresan. Butias uga nulis aksara Jawa sekali goresan lan ning kene taling gedene padha karo aksara liyane. Tadi yen kowe nulis taling kok ngene, misale arep nulis ro kok kaya ngene iki salah. Apa meneh nulis ngati-ati nalika kowe nulis tarung. Tarung kuwi sing bener ngene ya. Nek ngene iki jenenge wignyat. Iki tarung, iki wignyat. Dibedake. Aksara sing pungkasan kuwi aksara O. Aksara O kuwi meh kaya wa, diwenehi cucuk ning ngisore. O. Misale arep nulis Oman. Ana ta negara Oman. Ditulis berarti one murda mergane jeneng negara. Oman. Jepang. Nah, kaya ngene. Tadi panulisan aksara swara kuwi ora mung jeneng negara, iso jeneng wong, papan panggonan, sasi, lan tembung pakurmatan liyane. Iya, Oman. Nah, kaya ngene ya tuladane. Tadi sesuai pengucapan untuk Andi toh, tapi Andi, Bapak Andi. Nah, saiki aksara murda. Gunane padha karo aksara swara nanging sing wujude konsonan. Ya, aksara murda lan pasangane. Ora kabeh aksara duwe aksara murda. Oke, bar aksara swara Butias arep nuduhake wujude aksara murda. Yen aksara swara kuwi sing mau vokal ya, ning yen aksara murda kuwi sing konsonan. Konsonan kuwi akeh ya, ora mung 5 nek aksara swara kan mung 5, ning konsonan kuwi akeh nanging aksara murda kuwi mung ana 8. Aksara murda sing sepisan kuwi aksara na. Kaya ngapa bentuke aksara na? Kaya go ditambahi sikile. Nah, no. Misale arep nulis negara Nepal. Nah, negara Nepal misale ya. Nulis Nepal kuwi kaya ngapa? Berarti nomor do ditaling ne. O banjur lo dipangku. Nepal. Nah, kaya ngene tulodo panulisane. Murda sing kaping pindho apa cah? Aksara murda sing kaping pindho yaiku aksara ta. Aksara ta kuwi kaya wa ning dijer. Nah, kuwi ta murda. Misale arep nulis negara Tunisia. Tunisia ya, nulis negara Tunisia berarti to murda disuku, tu no diwulu, so diwulu lan ya. Sesuai pengucapan ya, Tunisia. Ya ini rakitok ya, Tunisia. Jadi oke sing sikile ana to 1 2 Tunisia. Kaya ngono carane pangucapan kuwi sing diarani aksara murda ta. Sak banjure yaiku aksara pa. Aksara pa. Nah, misale arep nulis kota Palu berarti po lo disuku Palu. Kuwi tuladane aksara murda pa.
Murdaka. Aksara murdaka iki eling-eling gampang, mergane iki kaya pasangan ko, meh padha karo pasangan ko. Bentuke. Tuladhane arep nulis apa, ko? Misale arep nulis Kongo. Ana to negara sing jenenge Kongo. Nah, mergane tulisane nganggo O ya taling tarung. Taling komurda ko banjur ngo di taling tarung. Diling-eling meneh ya, nulis tarung kuwi iki jenenge tarung. Nek ngene iki jenenge wigyan. Dadi dibedakake lan dieling-eling. Tarung karo wigyan kuwi siji. Ana aksara murdaka. Aksara murdaka kuwi kaya ngene bentuke, dieling-eling. Misale arep nulis Gusti. Nah, nulis Gusti kuwi gene kudu gede, mergane kuwi penyebutan Tuhan. Nulis Gusti kuwi piye? Berarti ku. Nah, so to pasangan to ya di ulu. Gusti kuwi tuladhane aksara murdaka. Jur aksara murda sing kaping 6 kuwi aksara murda sa ya cah. Aksara murda sa kuwi kaya go ning dijelarit tengahe. Misale nulis kutha Solo. Berarti sa murda lo Solo. Pitu ana aksara murda nya. Aksara murda nya kuwi kaya ja nanging diwenehi cerek nya. Misale arep nulis negara apa kutha ngendi ya sing ana nyone. Misale nganu wae tembung pakurmatan utawa judul arep nulis nyadran. Nah, nulis nyadran nyone nganggo murda, mergane pakurmatan utawa iki iso diarani upacara adat ya. Nya terus do di cokro. None di bangku. Nyadran. Kuwi tuladhane nulis aksara murda nya. Sing pungkasan kuwi aksara murda ba. Ana aksara murda ba kuwi nek nulis piye? Dadi kaya ngene wujude aksara murda ba. Misale arep nulis apa? Misale ana sing jenenge Bima utawa Raden Werkudara kan jeneng liyane Bima ya. Nah, kuwi ditulis ba di ulu, ba murda di ulu. Bima. Nah, kuwi aksara murda sing pungkasan ba. Nah, bocah-bocah, saiki Ibu Tias arep nuduhake pasangan aksara murda. Aksara murda kuwi duwe pasangan, nen aksara swara ora duwe pasangan. Dadi aksara murda duwe pasangan. Kabeh manggone nang ngisor aksara kajaba aksara pa. Nah, pasangan sing sepisan sing bakal tak tuduhake kuwi pasangane aksara na. Pasangan aksara na manggone ya padha wae ning ngisor ya cah. Nah, saiki tuladhane. Misale kowe arep nulis Mas Nana, sing gampang wae tuladhane. Nah, yen arep nulis Mas Nana berarti kan none kudu dadi pasangan, mergane ben mateni sone kuwi. Nah, dadi none ning ngisor banjur Mas Nana. Nah, iki
diwaca Mas Nana. Pas nganggo pasangan aksara murdana. Aksara murda sing kaping pindho yaiku pasangan aksara murda ka. Manggone nang ngisor, padha kancane nang ngisor. Kaya ngene. Tuladhane nalika misale kowe arep nulis sok Kemis. Nah, Kemis kuwi dina dadi nganggo aksara murda. Nulis sok Kemis berarti so disuku, ko tulis sik, banjur butuh pasangan ko aksara murda ko. Nah, iki isih sok ka ben muni ke berarti di pepet. Dieling-eling pepet kuwi gedhe tur bolong. Nah, mo diulu. Nah, yen ulu cilik tur rapet. Kemis dipanggu. Nah, kaya ngene iki panggunaane pasangan ko tuladhane. Pasangan aksara murda sabanjure yaiku pasangan aksara sa kuwi padha karo aksarane ya ming manggon ning ngisore. Misale arep nulis apa ya? Sok setu, mau sok Kemis. Nah, saiki misale arep nulis sok setu. Berarti so dhisik ya disuku. Ko ditulis dhisik supaya mati dipateni karo pasangan murda so. Aja lali mergane se berarti dipepet. To di suku. So setu. Wi aksara pasangan aksara murda. Pasangan aksara murda sabanjure yaiku pasangan to. Manggone ning ngisor kara ya cah. Nah, kuwi kaya ngono wujude pasangan murda to. Misale arep nulis apa ya? Misale nulis Pak Tarko. Nah, kan butuhake tone gede. Dadi nulis Pak Tarko, po ditulis sik ya. Eko ditulis dhisik banjur dipateni karo pasangan murdata di layar. Terus ko ditaling karo Pak Tarko. Nah, iki maksude Pak Tarko misale. Utawa yen tulisane nganggo A, Pak Tarka berarti ora perlu nganggo taling taro. Nah, pasangan aksara murda sak banjure yaiku pasangan aksara ga. Pasangan aksara ga kuwi ya manggon ning ngisore ya cah, padha karo aksarane mung manggon ning ngisore. Misale kowe arep nulis kapundhut Gusti. Dadi Gusti kuwi maksude Tuhan. Makane gone kudu gedhe utawa nganggo ga murda. Kapundhut Gusti berarti po disuku, no ben nganu mati diwenehi pasangan do disuku. Nah, bentone mati berarti nganggo pasangan murda go disuku. Gus so ditulis ben mati nganggo pasangan to biasa di kapundhut Gusti. Nah, kaya ngono tuladhane aksara pasangan aksara murdaka. Pasangan aksara murda sak banjure
yaiku pasangan aksara murda ba. Nah, kaya ngene wujude, tuladane misale arep nulis Raden Bima. Nah, nulis Raden Bima berarti ra di nganggo taling dhisik ya. Talinge padha karo aksarane, ora usah pelit-pelit gawe taling. Nah, no ditulis dhisik, banjur ben mati dipateni karo pasangan Bamurda. Bima, Raden Bima. Nah, bocah-bocah, kanggo pasangan aksara murda sing istimewa utawa sing siji karo liyane yaiku manggon ning jejere. Ya, kaya aksara nglegen apa, aksara murda apa pasangane ya ana ning sisi. Nah, wujude kaya ngene. Dadi dilangi sikile sing ngarep. Tuladane arep nulis Pak Puguh misale arep nulis Pak Puguh berarti kan butuhake pasangan murdapa. Dile nulis piye? Kok ditulis ya, mengko dipateni karo pasangan po. Nah, iki pasangan po murda ana ning jejere di suku. Terus wiknya. Nah, ngati-ati nalika kowe nulis wiknyan lan nulis tarung. Jadi yen ngene iki jenenge tarung. Yen kaya ngene iki jenenge wiknyan. Jadi ngati-ati yen kowe nulis aksara Jawa kuwi ora iso sak karepmu dhewe, kabeh wis ana aturane. Aksara murda sak banjure yaiku pasangan aksara nya. Dadi manggone ning ngisor, aksarane padha ya, mung manggon ning ngisor. Misale kowe arep nulis arep nyadran. Nah, nyadran kan upacara adat. Jadi nulis arep nyadran kuwi a. Re berarti po cerep, ora ana re dipepet ya. Po. Ben pone mati berarti nyone dadi pasangan. Do di cokro no dipateni karo panggon arep nyadran. Nah, bocah-bocah, kuwi mau Butias wis nerangake siji mboko siji bab aksara murda lan aksara swara. Mula kowe yen isih ana pitakonan mbok menawa isih bingung, kowe iso share grup. Takon-takon nang grup, takone aja japri nek iso nang grup. Supaya apa? Supaya kancane liyane iso maca lan ora ditakokke meneh mengko karo Butias. Yen tak terangke dadine kabeh iso melu ngrungokake. Nah, yen mengko is ana sing kurang trep, misale kowe duwe pamanggih liyane, kowe uga iso share grup. Nganane tugas bab aksara Jawa iki Butias ora arep menehi tugas tambahan ya. Butias mau ngelingake tugasmu proyek basa Jawa sing wingi kuwi isih akeh sing urung ngumpulke. Kira-kira isih cah 10 sing ngumpulke RPL lan TKJ. Padahal janjane kuwi ana 60 utawa 70 ya yen ngumpulke kabeh.
Mula isih tak tunggu. Nanging kanggo reward kanggo kanca kancamu sing wis ngumpulake minggu wingi lan tepat waktu, Butias wis menehi biji. Yen sing ngumpulke wingi kuwi nilainya A lan amin. Nanging yen ngumpulke bar iki isih tak tampa malah tak enteni, nanging bijine amin utawa sangisore. Iso amin, iso B+ utawa B. Lan Butias ora arep menehi kowe biji B nang ngisore. Oh iya, elingake meneh tugase kuwi apa to? Tugase kowe critakno. Golek cerita rakyat ning daerahmu nek utawa ning ngendi wae. Nek iso nanging cerita rakyat Jawa. Cerita rakyat kuwi pirang-pirang rembaka wis ana sing ngumpulake cerita rakyat ning desane. Misale ning desa Garung, ning desa Siwuran. Desa Siwuran kuwi asal usule kaya ngapa mesti ana cerita rakyate nang kono. Mbok critakake nganggo basa krama, mergane kowe wis kelas 11, kowe sinau nganggo basa krama, krama alus ya. Dadi kowe sinau nganggo basa krama supaya kowe kulino nggunakake basa Jawa. Semono wae ya Cah, isih tak enteni tugasmu, urung arep tak wenehi tugas tambahan. Yen ana pitakonan monggo di-share nang grup kelas. Ojo lali tetep neng omah wae, cukup kasarasan, tansah wijik ya, yen arep mam, yen arep beraktivitas utawa saka ngendi-endi ojo lali wijik, ojo lali adus sing biasane aduse sedina pisan, diusahakan sing sedina pindho supaya iso njaga karesikan, joko imun, ojo lali mame ya sing semono wae Cah saka Butias, muga-muga awake dhewe iso ndang pepanggihan nang ketemu maneh nang kelas kaya patatan. Sugeng pepanggihan ing minggu sak candhaipun. Sugeng enjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.